Kas geni nggodhog lontong ning wayah ketiga. Jan gampang cah, genine cepet murup. Halo cah, balik maneh ning kontene Mbak Titin ya. Iya ya cah, penggaweanku isu iki ape nggodhog lontong gawe dodolan ning warung. Iki mau pas ngisi karo gawe lontonge ora tak video, dadi langsung ae iki proses nontone ning jero dandang ape tak godhog. Kowe nek nggodhog lontong biasane piye cah carane? Nek aku nek lontonge mok sithik ya tak rubohno dhisik. Engko terus nek wis digodhog umub sepisan, baru lontonge didudul bene supaya ngadeg kabeh. Lah nek lontonge akeh, biasane aku lontonge langsung tak tekno kabeh cah. Sing penting banyune kudu ngacapi utawa sak ndure lontonge iku mang. Lontongku bar tak toto kabeh iki langsung ae tak entepno. Ndangku ning dhuwur pawon, bariku langsung tak soki banyu ngantek ngacapi. Lah engko nek ana wong takok, "Mbak, lah kok dandange mireng kileng-kileng kabeh?" Delok le cah pawonku ae lho bek awu. Iku tandane bendino tak gawe masak. Ancene masake ning pawon dadi ya rupane ireng dandang karo wajane ya ora masalah. Ape kas geni kayune kurang lho, karek njupuk ae kayu ning kulon omah kaya ngene iki lho ning karangan. Dadi ngirit ora tuku gas. Piye enak le disediani alam kok emoh, milih sing tuku. Rupa dandange ora resik ora masalah, sing penting panganane mateng. Iya apa ora? Wong desa iku ora wedi rusuh, ora wedi ireng, ancen wis penggaweane. Lah wong pawonku lho pawon desa, ora dapur cantik, ora estetik. Lah apa kok wedi ireng? Iya apa ora cah? Wis ora usah mbakas ireng. Iki lho aku wis bar lek ku ngethoki kayuku, ape tak go muleh. Apa nggo kas geni? Nggo nggodhog lontong. Lah tak gotong ujug-ujug wis teko jero omah ae, langsung tak brakno. Alah lah kok malah bendoku melok. Tak jublokno pisan, ya langsung tak jupuk ae. Saiki genti ape kas geni utawa cethik geni cah nek kowe ora roh kas geni. Nek kas geni iku kayune kudu cilik-cilik, sing gedhe engko nek disugoni dhisik ya ora mekan. Piye kowe iso kas geni apa ora? Nek aku ya wareg ndulek pangananku bendina cah kas geni ngene iki lho wong ancene adang kuning pawon. Bendang mekan iki kas genine tak kae ember sing wis elek-elek niku mang lho cah sing wis suwek-suwek. Dienggo empan-empan. Kowe nek nggodhog lontong suwene pirang jam cah? Aku nek nggodhog lontong biasane 3 sampai 4 jam ae. Angger genine murup, mekan banter, ya mesti awet ora bakalan cepet mambu. Ya wis ya cah, ape tak sambi gawe liyane.